Waosan cerkak. Pemaos Siwi Aditya Aulia Abda. Nuwun para wiyarsa ngaturaken pambagian kawilujengan. Sugeng kepanggih malih kalian kula Siwi Aditya Aulia Abda wonten acara Waos Cariyos Cerkak. Wekdal punika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos cerkak kanthi irah-irahan Klambi Seragam dening Turya Ragil Putra. Mugi atur waosan cariyos punika ketampi kanthi reraning penggalih. Sugeng midhangetaken. Sewulan kepungkur, Warsito nampa jatah bakal seragam saka kantor koperasi. Let setengah wulan didom-domke, seminggu candake dadi. Ya wiwit iku Warsito duwe seragam anyar. Miturut atasane bakal seragam iku gratis. Mesti bae Warsito surak. Awit saksuwene iki durung nate ana kedadean entuk jatah seragam kanthi gratis. Nanging nalika ing kecamatan diadani konferensi, kepalane nggawa kabar yen bahan seragam iku bakal kena biaya pengadaan sing sumbere dijupuk saka SHU Koperasi. Dadi secara kolektif atasane paring katrangan. Menawi dipun rata-rata satunggal setel kenging biaya pengadaan pinten, Pak? Warsito miterang. Kira-kira mung 30.000, 3.000 napa 3.000? 30. Warsito nyengir. Lah bahan klambi iku diimpor saka ngendi? Ing atase biaya pengadaan kok 30.000 sak setel saka Israel. Wulan ngarep ngepasi ana pembinaan saka provinsi. Klambi seragam iku kudu wis dadi. Instruksine Bapak Kepala. Wulan ngajeng. Kepalane mantuk karo benerake kaca mripate sing mlorot. Menawi dereng gadah arta kangge njarumaken pripun, Pak? Utang sebrak ing koperasi. Gaji kula empun minus, Pak. Sebrak rutin. Warsito tenger-tenger, gulune kaya disingseti rantai. Dapur pegawai golongan loro, dheweke pancen rodok salah dalan. Merga keroyo-royo kepengin duwe omah. Gaji saben wulan dienggo jaminan utang duit ing koperasi. Mesti bae bareng tanggal gajian ing wulan candake. Gajine mung kari 12.550. Duit semono kanggo mangan sewulan bojo lan anake siji. Mesti bae jengkelitan. Nanging kadereng wedi kena sanksi disiplin, bahan iku dijarumake uga. Ongkose lumayan 15.000 rupiah. Mergo pancen ora gablek duit, dheweke lagi mbayar 4.000 duit utang kanca kantor. Dene sing 11.000 bon. Cilokone barang dienggo kok ora kebener. Endi sing ing perangan kelek rinaso kaya kendali jaran. Endi sing ing perangan dodo kaya sing setane tali mati. Endi sing lengene kaya ngerut tangan saben arep obah. Nanging sing banget rinoso nyiksa ing perangan gulu. Krae kok kaya nekak-nekak. Klambi kurang ajar. Dheweke misuh. Kenong opo, Pak? Bojone sing lagi olah-olah ing pawon nyedak merga krungu pisuane. Klambi oleh njarumake ongkose direwangi utang-utang. Barang wis dadi kok ngene. Lah genah apik ngono kok. Ya mung rodok kegeden sithik. Warsito ngowoh ning malah nambahi luwes. Wong awak panjenengan rodok dhuwur, sambungi sing wadon. Dadi klambi iki kegeden. Mung rodok, Warsito mencucu. Sirahe gedeng-gedeng. Lah kurang piye coba? Klambi iku dibanteng Warsito, banjur cerita marang bojone ngenani apa sing dirasakake. Dadane kaya bengkah-bengkaho, mergo banget oleh ngempet emosi. Mengko sek to, Pak, coba
Coba diagem maneh, aku tak melu nyawang. Warsito aras-arasen, nanging merga sing wadon terus mbujuk, klambi seragam iku dienggo meneh. Kanthi dituntun bojone, dheweke jumangkah menyang ngarep lemari kaca. Panjenengan ki piye to? Lah wong klambi modele apik kaya ngono kok dipaido. Warsito gedhem-gedhem. Wis kono, kowe lunga bae, teko malah gawe kisruh. Bojone mlongo. Nanging barang dheweke ora ucap ora segu. Wong wadon iku mungkur. Wong kari dheweke sing ugek maneh karo seragame. Bener, sangsaya dirasakake klambi iki banget nyiksa. Apa meneh perangan gulu. Ewa semono ing dina esuke klambi seragam iku tetep dienggo. Kejaba kepengin ganti tumrap seragam sing dhisik, dheweke uga ngiras pantes. Anyari sadurunge klambi seragam iku wajib dienggo. Wah, dadi ketok gentleman Pak War. Aloke kanca wadon bareng dheweke mlebu kantor. Warsito mencucu. Dijaromake ing penjahit endi, Pak? Liyane takon. Potongane apik. Raine Warsito kaya panas. Aloke kanca-kancane renoso pengeje sing luwih wates. Aja iki papan apik-apik. Wong-wong sing lambene pating kleot iku wis dikampleng. Wah, seragame wis dadi Pak War. Dumadaan kepolone nimbrung. Sampun Pak. Piro ongkose jahitan? Gangsal 11. Layak, lah wong modele trendy banget kok. Warsito kerot. Dodone tambah bededek kaya arep bledos-bledoso. Nanging mergo sing ngendika kepolone, dheweke kepeksa nyengir. Niki ngeten nggih Pak, Bu, sambunge sang kepolo. Sing dereng-dereng dados enggal-enggal dijarumake. Niku lho nyonto Pak Warsito. Nggih. Nanging Warsito wis duwe rancangan dhewe. Dina iku uga dheweke arep ngadhep marang kepolone sak perlu njaluk prioritas. Malah yen bisa dibebasake saka kahanan sing banget nyiksa batin. Wektu sing ditunggu-tunggu teka. Ngepasi kanca-kancane padha mlebu ruangane dhewe-dhewe. Sak perlu nindakake pakaryan apa mestine. Dheweke gage nyelingker mlebu ruang kepala. Nyuwun pangapunten, Pak. Ature karo lungguh ing kursi. Ana perlu apa, Pak War? Pitakone kepolone karo nyelahake pulpen. Badhe matur sekedhik. Bab apa? Warsito mangu-mangu. Wes, dingendikanake bae, rasa pekewuh. Suarane kandeng, gulune krasa kesengseten tampar. Enggal-enggal kerah klambi sing dienggo dipanteng. Kepolone ngenteni kanthi sabar. Pak, bab seragam. Kepolone ngangkat alis. Sajak meruhi kahanan aneh, Warsito disawang tanpa kedep. Sing disawang tumungkul. Ana apa karo perkara seragam? Menawi kaperang kula dipun paringi pengenteng-enteng boten ngangge seragam niki. Ature Warsito karo mandeng kerah. Lah kenapa? Rasukan kula niki rasukan kula. Warsito plegukan. Ageman panjenengan, ikulah agemane panjenengan dhewe to. Leres, Pak. Lah terus, apa sing dikersakake?
nganggo seragam niki gulu kula kados dipun tekak rantai geni. Sumahure Warsita lugu, ora lali diceritakake uga keanehan-keanehan sing wis dirasani, kaya sing wis diceritakake marang bojone. Nanging ing jaba pengirane, kepolone ngguyu karo gedeng-gedeng, menyawange sajak nyepelekake. Panjenengan iki aneh Pak War, karo tangane kumlawe mapan nepuk-nepuk pundhake Warsita. Ora pisan ora pindho ngendika panjenengan ora tinemu nalar. Mosok ana klambi bisa kaya ngono. Nanging saestu Pak, mbok disumpah kula wantun. Guyune kepalane ora iso diempet. Wis, saiki ngene wae. Yen panjenengan rodok gerah, kondura banjur sare-sare ing dalem. Kula mboten sakit, Pak. Yen ora oleh ngendika ya sing bisa ditampa nalar. Sebab ngene Pak War, klambi seragam iku pancen wajib dienggo pas nalika diadani pembinaan saka Propin. Menawi mboten kesah pripun? Oh, kudu mangkat Pak War. Kejaba yen temen-temen lara, iku wae kudu ana katerangan saka dokter. Batine Warsita njempling, rumangsane wong-wong wis ora ana sing duwe rasa pri kemanungsan. Aja maneh ngrewangi nyangga kesangsaran batin. Sedeng nampa tembunge bae ora. Wis kono Pak War, panjenengan kondur bae. Perkara tugas mengko ra ana sing nyulihi. Perintahe kepolone antep karo mesem sumeh. Sejatine Warsita isih arep omong akeh. Nanging barang weruh penggaweane kepalane sing sak tumpuk, rasa sing arep disuntak diulu meneh. Dheweke banjur mungkur karo terus nyekeli kerah kerambine. Lagi bae arep mlangkah lawang, Warsita ngrasa penyawange mubeng seser. Bebarengan karo iku, tangane ora bisa diobahake awet klambi perangan lengen rinoso ngerut kenceng. Lan sadurunge rampung ngrasakake panandang ing tangan, dumadaan dheweke weruh ana tangan gedhe prakoso jumulur nyengkerem gulune. Warsita gedhabikan nyekeli gulu. Bareng gulune rinoso ora kena kanggo ambegan, dheweke ngeblak. Tibone pas angkep lawang, suarane gumlodak. Suara sing jeblam glumontang ndadekake wong-wong padha mara. Barang weruh apa sing lagi dumadi, wong-wong tumandang. Warsita dadi royongan. Agemane dikendoni, sawijine wong celuluk karo nggawa rumason. Sing diaba tumandang, liyane rumagang. Nganti sauntara wektu sadurunge wong-wong sing rungu padha pandeng-pandengan kanthi parenan pias. Kena ngopo? Pitakone Pak Kepala cingkak. Mboten saged dibikak kados kecet teng kulit. Krae kados nyingset, gulune ketekak. Wong-wong saur manuk. Powong iku uga mung pating pendolo nalika Warsita karo melet-melet. Mripate mecicil putih. Matur nuwun, sampun kersa midhangetaken. Menawi wonten kalepatan nyuwun pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.